Aduh. Monggo Pak Yohanes. Wilujeng siang Pak Yohanes. Masuk TV Pak Yohanes. Monggo Mbak Adi Timbul. Ingkang nyepeng wonten Ampong Rawuh sedipun. Yo. Bose buah. Masuk. Pak Timbul Adi Prayitno, nggih. Pak Yatino, Pak Gumas komplit, nggih. Pak Samlawi, Mas Bokel, menika Pak D Timbul, menika Pak Rudi. Niki Pak D. Pak D Paino, nggih. Komplit menika Pak Dalijan. Pak kumpul sedaya nggih. Asik derek absen diitung lho Pak D. Pak D, absen piye? Tak diitung barang lho. Tak simpan ana kamarku. Dadi Pak Sukir. Matur nuwun Pak Sukir.
napa malih? Ngersakne lagu napa? Pak De Timbul lagune napa? Mbah Sukir. Mbah Sukir. Mbah Su- Mpun. Oh, Anjing. mriko riyen. Berarti sampun nggih menika Oh, nggih. Nuwun nggih Pak De. Matur sembah nuwun, Berkah Pak sehat E selalu Pak De. sedayanipun. Awake dhewe balik meneh Dek Pak. Tak simpan ana kamarku. Dadi Matur sembah nuwun. Terima kasih matur nuwun.